wonten pendopo Kelurahan Mati Sireng Dara Janaka sajak nandhang susah sampean susah niki mikir napa urip dik donya niki pisan Gus pun bolak-balik sumpek pun bolak-balik susah sebab penyakit niku saking pikiran nek pikirane sumpek gampang lebon penyakit Kakang Semar, Kakang Semar. Nggih, Gus. Aku nandhang susah sabab negara Ngamarta. Kena cobaning dewa wewelet ing Jawata. Ngamarta larang sandang, larang pangan. Uriping kawula cilik sarwa kekurangan. Bebasan sing dipangan kurang sing disandang cingkrang Kakang Semar kok aneh-aneh wong negari Ngamarta niki negaraning para Pandhawa niku duweni sifat utama tansah manembah marang kersaning Gusti lah kok dicoba larang sandang harapan niki mesti enten napa napane iya Kakang Semar dawuhing Kaka Prabu Bathara Krisna Pandhawa lan warga negara Ngamarta mligining among tani wis lali karo bibit kawite para warga negara Ngamarta ora ngilingi Mbok Sri Dewa sedana mula negara Ngamarta larang sandang larang pangan sebab Mbok Sri Dewa sedana ninggalno negara Ngamarta niku bener sakjane kula pikir kok suwe kula mikir biyen niku wong tani negara Ngamarta saben-saben tandur nganakno slametan sinebut kleman niki pun suwe mboten nate ngilingi Dewi Sri mboten nate ngilingi sing reksa tegalan biyen niku nek kajenge panen ngoten nggih mesti ngangakno slametan petik. Niki pun dalanku among tani lali mboten ngilingi Mbok Sri Dewa sedana mula bener. Nek Sri sedana oncas saking negari Ngamarta, dadosaken Ngamarta larang sandang larang pangan. Iya, Lurah. Dawuhing Kaka Prabu Bathara Krisna aku diutus upadi pirudaning Mbok Sri Dewa sedana. Dawuhing Ndara Kula Kresna Sri sedana manggen wonten pundi? Diten-titenane gampang. Endi ana papan panggonan kang bumine subur. Tanduraning lemu godhonge ngrembuyung woh-wohaning dedhompolan. Mertanda Mbok Sri Dewa sedana manggon ana papan gunung. Ayo direka daya kaboyong menyang negara Ngamarta supaya Ngamarta murah sandang murah pangan
ngaten Gus monggo kula dherekaken jajah desa milangkori munggah gunung mudhun jurang goleki papan tangganing Mbok Sri Dewa Sedana. Sri Sedana monggo kaboyong dhateng negari Marta. Yen sakno uripe kawula cilik boten nyerosaken lampeng permadi Janaka kadheraken Semar Bagong upadi papan dening Mbok Sri Dewa Sedana. Gembalaning Akandha enggaling carita nyerosaken ing wonten pertapan Harga Samar Begawan Lumbung Selayur rami sawane Kang Putra Siswa sikabat Naga Wisa Buga Garuda Rengga Kencana bingah raosing penggalih sampingku Begawan edan lumbung selayur wos kacat arane ana Kutano mengendrala iya samya pemudang ngelmu ras
Wilahin sekaring jagat wana langgeng Mandara murid kura perkara nah Garuda Rengga Kencana Naga Wisabuga awakmu nyantrik mrene gak kliru tanah wong akeh pertapan kang wingit pendhita kang lungit lah aku pendhita kok ngene kok guroni wae Rama Begawan lumbung slayu niat kajat bondo tekad kula kepingin nyecep ngelmunipun Rama guru kula Begawan lumbung slayu wong nyuwita nang ngersaning pendhita karo nyuwita ngersaning ratu beda lho nak ya beda nyuwita nang ngersaning pendhita bandhana donya bondo pendhita iku gak butuhna donya bondo pendhita iku dudu golongane wong kang kedonyan sebab pendhita iku percaya nek donya bondo iku iso lunga derajat pangkat iso minggat donya bondo mung titipan derajat pangkat mung tempelan dudu golongane wong kedonyan pendhita lajeng nyuwita wonten ngarsanipun pendhita Pandhanana madhep lan mantep tegesipun madhep mantep percaya karo dawuhing guru nek wis percaya dawuhing guru nah enggal lakona napa kang dadi dawuhing guru wong golek ngilmu ku abot nak golek ngilmu temen lho abot nglakoni ilmu senajan to ilmune sondo langit paribasane iso draji angin paribasane nek lakune gak bener ya percuma akeh nak wong pinter-minteri kancane wae akeh wong nyambut gawe sak rombongan mangan balunge kancane ku akeh lho ning ya sing sabar inggih Rama Panembahan wis ngene ya nak wis konjine kon percaya karo janepun bapa lakonono lakune wong Jawa mung loro padha karo melek lho nek pangananmu akeh gak iso gak kuat melek nek pangananmu akeh lah wane wong weteng warki ngantuk iki wae dikira-kira nek mangan gak gerarep ae lho inggih iling-ilingen ya nek weteng warek gak kuat melek wis lungguh nang nggonipun bapa sapa rek daya sakmono kae gembolong mlebu pertapan
cinandra kadya ngresepna triya jagat tendang wis keting Jekaring jagat bak wana langgeng ana daya sing arep ganteng sing mburi kok ana wujude menyek mau bendita ngono menyek iya nek perlu ganteng ngono gak karu-karuan ngono meneng wae nek ku pendhita iya mah ngono ngomong dijogo rek ah jangan nglarani atine kancane kok ya ngono. Panembahan menika pertapan pundi? Iki pertapan Harga Samar. Aku sing dadi pendhita peparakku Begawan Lumbung Selayur. Awakmu sapa? Kula panengah Pandhawa Arjuna. Lah Arjuna sawan ana pertapan Harga Samar diderekno wong loro napa? Kula Semar, Mbak. Rang Bagong. Semar karo Bagong. Nggih. Lah wigatine Begawan Lumbung Selayur. Negari kula negari Ngamarta. Larang sandang, larang pangan. Awit Mbok Sri Dewa Sedana onta saking negari Ngamarta. Pramila kula Janaka ngupadi papan dununging Mbok Sri Dewa Sedana. Kula tingali ing wewengkon pertapan Harga Samar bumine sanget subur. Tetanduran cukul kanthi lemu godhonge ngrembuyung woh-wohaning dedhamolan. Pari sak kiwatening pertapan titiwanci panen kados-kados kathah hasiling among tani cetha yen Mbok Sri Dewa Sedana manggen wonten pertapan Harga Samar. Nggih Mbah sampeyan tulungi warga negari Ngamarta. Paceklek mboten enten pangan babar pisan. Mar Semar. Nggih, Mbah. Maju mrene, Mas. Kon diceluk mau. Ya nek enten apa, Mbah? Aku tahu krungu Semar iku sebedem marang Padang. Semar iku titah kang tedhak kadewan ya dewa kang kamanungsan. Awakmu sing ngomong Pandhawa lali kok dadak menang-menengane. Ali napa Pandhawa? Lho ananing Sri Sedana onta cepet Pandhawa lali bibit kawite. Wong tani wis gak ngeling karo Sri Sedana. Iling-ilingen wongan. Ben miwiti tandur kudu slametan ngilingi Sri Sedana. Ben panen ya ngono slametan. Ngilingi sing reksa sawah. Wong slametan gak rugi mar wong slametani. Wong keping slamet kudu slametan lho. Nek gak tau slametan ya bar-bar kene belayar. Bar. Napa, Mbak? Si jajal tengeren nek kene kon titah tedhak kadewan. Muridku rong perkara. Garuda Rengga Kencana Naga Wisabuga sapa sih iki? Sapa sih? Iya. Kacarita. Semar sebeteng marpadang samareksa wisik kanggonan. Mandeng dumateng Garuda Rengga Kencana Naga Wisabuga. Banguning kanggo Semar ngertos Garuda Rengga Kencana Dewa Sedana Naga Wisabuga Dewi Sri. Boten panggringi Sri Sedana, Mbak.
Wis yo Mas. Iso denger Sri Sedana. Aku pesen karo awakmu ya apa carane Sri Sedana kerasan nok Ngamarta. Nah. Ya kudu tansah dilingi iki kapitayane wong Jawa sawah iku ana sing jaga mbok Sri Dewa Sedana. Nggih, mangke kula sing ngelingaken, Mbak. Sri Sedana bali ana negara Ngamarta supaya Ngamarta kedunungan Wahyu sandang pangan murah sandang pangan negara Ngamarta. Arjuna Swarga Mudrona Jaya. Menika pertapan harga samar. Kula begawan lumbung selayur payan jinten jinuwun. Aku Narendra saka negara Ujung Gripik. Jejulukku Sang Prabu Nirataksaka. Aku bisa mastani yen Dewi Sri Dewa Sedana manggon ana pertapan kene. Begal lumbung selayur tak jaluk Sri Sedana. Waduh sinuwun Sri Sedana boten manggen papan mriki tak royok rusa tak rebutani. Iya kacarita Prabu Nirataksaka badhe royok rusa rebut wani Dewi Sri Dewa Sedana. Nirataksaka badhe manawasa begawan lumbung selayur kenging pangribaning pendhita kang kulino betang lek betaluwe gagal gar ilang wujuding Prabu Nirataksaka wujud sawer tak jaluk Sri Sedana. Wujud kula pandang kula nyuwun malu jati wurni panban
Sang Prabu Nilotaksaka. Nek pancen Prabu Nilotaksaka wis wujud tula kepin gandeng karo Sri, ya gak apa-apa. Sri saiki nang negara Mamarta nunggoni tandurane wong negara Mamarta. Nek gandeng karo Sri, ya ana jaga sawe wong negara Mamarta. Ana ama tikus ya panganan, ana ama liyane ya sirnakna. Supaya negara Mamarta subur makmur. Aduh, Panembahan, kula tak manunggalkan Dewi Sri mangke dhateng negari Mamarta, Panembahan. Aku kala Srenggi ya celeng Srenggi. Gak nrimakno Gusti Ratuku kok sabda dadi ula. Pendhita mati dene wong kaya aku. Iya. Kacarita. Kala Srenggi iki celeng Srenggi. Mboten ngalamaken Prabu Nilotaksaka dipun sabda wujud ula. Saknalika celeng Srenggi badhe mrawasa awan kedan plunggung slayur. Kenging katribane ahli tapa gagalikan ilang celeng Srenggi wujud kewan celeng. Panembahan, aku mbok sabda wujud celeng. Eling dan eling. Besok tetep tak rusak tanduraning wong negara Mamarta. Aku gak nrimakno Gusti Ratuku sabda dadi ula. Aku gak nrimakno Senopati Ujung Gribik celeng Srenggi sabda dadi kewan celeng. Seleramu sapa? Tumenggung Kukraksa mati dening aku. Iya. Kacarita. Kukilayaksa badhe mrawasa bahan edan plunggung slayur kenging katribaning sang pendhita. Gagalikan ilang Kukraksa wujud manuk uprit mak ewu cacahe. Loh! Hey!
sampean kok nggadahi kasekten sing ngedap-ngedapi. Wong sak monten kathah sampean sabda dadi kewan. Sampeyan iki sinten, Mbak? Semar Bagong Janaka. Puringi panembahan. Jajal sawangen sapa sejatine Begawan Edan Lumbung Slayur? Iya. Raden Janaka Semar Bagong. Mandhem dumateng sawita Begawan Edan Lumbung Slayur. Danguning dangu ilang wujuding Begawan Edan Lumbung Slayur wujud lumbung. Begawan Edan Lumbung Slayur wujud lumbung eling dan eling. Nek wayahe panen amung tani negari Ngamarta parine pun langsung diuyangaken kabeh. Parine aja didol kabeh. Mbok sak burung sak digawa mulih nang omah disimpen. Nek biyen nyimpen ing teng lumbung sakniki nggih terserah. Sing penting pari niku mulih dhisik gabah niku mulih dhisik. Gak asuh didol ngoten sing barakno Sri Sedana mboten krasan nggih ngoten niku. Iya mata eline para among tani. Pun Gus, Sri Sedana mendhi dhateng negari Ngamarta, Ngamarta nampi kaluban wahyu sanggapangan. Monggo wangsul dhateng negari Ngamarta. Gus.
Sri Sedana wis manjing ana negara Ngamarta. Ngamarta nampa kanugrahan wahyu sandang tangan. Ayo padha sesangtina. Bayang lara nggawa donya, kaya mati nggawa rejeki. Jaya Jaya Wijayanti nirsambikala. Rahayu serami-raminya. Iya. Sampun dumugi wanci. Wancinipun ringgih dalu punika kandha lampahan wahyu sandang tangan. Ketampi dening para Pandhawa. Amane negari tentring para kawula. Jawata nyandhapaken prajurit Raja Brana Dawah wonten dusun Terumpetan Kecamatan Kriyang, Kabupaten Sidoarjo.